Nyantol, nyantol. Sik. Ruwet kabelku. Awas lo ya. Oke, ini dilanjut nyanyi lagi ya. Mungkin ada requestan, kita tanya-tanya dulu yang sebelah sini. Requestnya apa? Tawanono Mbak Widya. Apa ya requestnya ya? Lagu-lagu terbaru mungkin dari tukang syutingnya ada request lagu apa enggak? Enek opera Mas. Enek opera Mas? Apa? Piye? Sabar. Jangan tunggu lama. Piye? Apa ini? Dikasih apa dulu ini? Piye Mas Kibot? Sikap. Mas sikap aja ya. Sikap. Nggak jadi yang IC Teru. Ada requestan. Sikap ada requestnya soalnya. Enggak apa-apa. Nah ya ora apa-apa mengawan wis ora mang kan masalah ya. Genti sing delok genti. Oh ngono ya. Yoi. Oke. Oh iya. Kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti, tak tulis lagu nggo kowe, muga-muga FYP kowe sok melu ngrungokne. Fotomu isih tak simpan, nggo ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu raketan sedelo ning ngimpi ya wis rapopo. Nganti tekan saiki kowe lunga ninggal aku ora ngerti. Kowe ning kono ya mbok karo sapa, aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe. Hubungan ojo
aku ikhlas nompo kabeh kenyataan. Sekali lagi. Nyekar yo Kita asik. Nganti tekan saiki aso esek-esek. welu ninggal aku mbah ra ngerti Anda Ustadun Pancet. Oh ye, gugu Bima wene Energy. kono yo mbah karo sapa aku neng